Handrah kang puspitorum kasiliring samirana mrik Sekar gadung kongas lan kandanya maweh raras repnaning driya Hyang Sukma mangadili nuwih muga paringana pepayung mring kahyuananing sun satemah babar padanganing jagat Ngastina. Kawula nuwun sewu Hyang Kanjeng Hyang ing Talkanda sarawuh paduka wonten ing negari Ngastina. Kula ingkang wayah ngaturaken sembah pabekti tandha pengajaji mawantu-wantu kunjuk sandapada paduka Kanjeng Hyang ing Talkanda. Jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat iya putu banget panarimanipun Hyang dene semono kadarman lan pakurmatan ingkang nduk caosake marang pun Hyang dasari anggonku prapta wilujeng niskala nir ing sambikala balining rembug ora liwat paetuku mara gage tampanana Suyudana. Mubinggih Hyang Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten jangga katetekaken wonten Jaja ora meketing wardaya wiwah ana roh daging kahyuanan paring paestu saking paduka Kanjeng Hyang ing Talkanda. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi mardikaning penggalih Kanjeng Hyang. Iya putu matur nuwun. Pangrasa kaya ora kurang prayoga anggonku sibu. Hyang bingaing manah kula prasasat kajugrukan ukir sari kablabaran samudra madu. Kadya lumampahing wanci panglong kapapaing obor sewu ing ripalungguhan samangke. Kanjeng Hyang ing Talkanda kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten setinggil negari Ngastina. Boten langkung Duryudana ngaturaken panuwun Kanjeng Hyang. Iya putu ingkang sepisan pun Hyang prapta ning negara Ngastina iki tilik tata titi tentrem ingkang kagelar ning prajamu kene. Dene ingkang angka loro mung bakal nggambuake tembung alam oneng. Alam tegese tembung lawas oneng maknane kangen. Ya merga sawetara candra datan pinanggiya mula ripalungguhan iki pun Hyang sebo. Nah, dene triwigatining perlu putu ripalungguhan iki pun Hyang banget ngaturake panuwun muji syukur marang kamurhane Hyang Agung. Apa to sebabe kaya mangkono? Naika mbiyen ing antaraning Pandhawa Kurawa anane mung jongkrah, anane mung derdah, munggah panca bakah. Bareng diteliti kanthi permadi sing dadi underaning perkara
ora ana liya ya mung kejaba kraton negara Ngastina iki. Rina wengi iki kuncung nganti gelung mbiyen Pandhawa lan Kurawa iki tansah bengkerengan tansah bentik tansah padudon perkarane ya mung bumi Ngastina iki. Nanging Budu ing ripalungguhan iki sing ruwet wis isa udar sing peteng isa dadi padang apa to darwanane mangkono. Merga ing palungguhan iki putu Prabu Duryudana Nyakrawati hambau denda ngenyam kawibawan dadi ratu ning Praja Ngastina. Dasar wis ora kurang sawiji apa ewadene. Nadyanto para sata Kurawa ngrasake kamulyan kawibawan ana ing jagat Ngastina. Nanging tanpa beda kelawan para Pandhawa. Ing ripalungguhan iki uga bisa ngrasake kamulyan. Anggone prihatin lan laku wani ngorbanake jiwa raga yen perlu nyawane mlebu ana ing alas Wisamarta. Senadyan ing tata gelar kuwi alas bebondotan jebul kuwi kratone para lembut, kratone para Gandharwa. Ya merga saka teteken tekun satemah para Pandhawa ketekan ripalungguhan iki negara Ngendraprastha diregem dening para Pandhawa. Lan ing ripalungguhan iki wis ora ana dalan kanggo sarana ajange memungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Sing dak jaluk ya mung kuwi Duryudana. Nuwun inggih Kanjeng Eyang. Ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Eyang. Samangke para Kurawa mliginipun Duryudana sampun kangkat derajat sarta kamulyanipun mangka dados ratu wonten ing negari Ngastina. Para Pandhawa samangke sampun ngalaosaken kamulyan wonten ing bumi Ngendraprastha. Kala wau nenggih saking ingguh pratikel sarta pangestu Kanjeng Eyang ing Talkanda. Lah mula kang mangkono mangkene ya nggir Duryudana ana ing ripalungguhan iki anggenmu dadi ratu ana ing negara Ngastina. Anggonmu bakal netepake marang lakon ngayomi marang bumimu iki wis ora ana sing nyarusiku, ora ana sing ngalang-alangi. Mula ndak pundhut kanthi banget. Negaramu iki tatahan sing kanthi becik, tatanan sing kanthi apik. Lah pancen sing jenenge kautaman kuwi kudu tansah ngambah marang bebener. Nanging isih ana tatanan sing luwih dhuwur ora ngemungake utawa ora ngrembug babakan bener lan luput. Bener lan luput iku ora baku. Ning sing baku kuwi uripe ratu utawa Narendra sing bisa miguna tumrap kamulyan lan katentreman saha karaharjaning kabeh para kawula. Mula ripalungguhan iki pangandikane para mulai palungguhan iki bener pangandikane para pinter kae negara iki mbutuhake ratu ingkang sugih kapinteran sugih kadigdayan ing kawruh apa wae pamrih apa yen nganti ana ratu ingkang cingkrang ing pamawas ketul ing kawruh yakti bakal andadake bingunging para kawula. Merga saben-saben ana perkara apa wae ora ana kang bisa ngrampungi kanthi bener. Merga ratu mau ora ana sing pinter. Lah supaya dadi Narendra ingkang ndarbe kapinteran ingkang linuwih jeneng sira kudu gelem sinau, gelem ngasah lan tiping pikir, ngundi undhaing ilmu lan lantiping kawruh. Kanggo nata negaramu iki supaya becik lan apik lan rahayu. Dene kang angka loro ya kuwi sugih kadigdayan. Tegese ratu kuwi kudu duwe kaprawiran ingkang linuwih.
kasantosane kang lahir batin mau kena kanggo srana ngayomi marang kabeh kawula dasih. Yen nganti ana ratu kang ngoyeh kulite gedas balunge yekti bakal ilang wibawane. Negara iki anane mung goreh orongeh merga mung tansah dicecenges dening para Durjana lan Budi Candala ingkang bakal ngoyak ngogak-ogak marang kamardikaning bangsa. Lah kang angka 3 Duryudana sugih laban utama. Sing jenenge wong sugih labuhan mono kudu ditandur wiwit saka labuh marang diri pribadi. Sing maknane budidaya sak kuating tenaga dandani lan nata karo uripe luwih dhisik. Lah sawise uripe wis tinata luwih becik budi pakertine wis hanjok marang utama lan pakerti ingkang luhur banjur mananata marang keluargane. Yen keluargane dinata kanthi rancak banjur melu menanata labuh marang bebrayan agung munggahe nengenake labuhan utawa nggedhake marang dharma anggone menanata marang negara iki mau. Duryudana wonten dawuh iyang lah gunggung kumpule para wus ndak kandhake iki mau supaya saka gedhe kawibawanmu saya tentrem kaulamu. Mestine negara iki mbutuhake paugeran, negara mbutuhake pepakem kanggo sarana naleni marang negara iki supaya kaulane padha tansah bisa mesem lan gumuyu ya merga saka hambeke ratu sing pinter ngecake marang bebener kuwi mau. Suyudana kabar kang sumebar pawarta kang uswarata dewa bakal ngudunake nurbuating Gusti wahyuning pangeran kanggo sarana pepakem tumraping dasaring negara ingkang bakal tumurun ana ing pucuking Gunung Tidar. Mulai ngripalungguhan iki jeneng sira ndak kadang-kadang jeneng sira tak kudang-kudang yen perlu ayo ndak gandeng tanganmu tengen ndak kanthi munggah ana ing Gunung Tidar ya kanthi nyeksa raga memulya jiwa nindakake laku brata puja prihatin muga-muga kanthi dalan kuwi mau jeneng sira bisa nggaduh lan anggayuh wujute nurbating kuwi mau Duryudana. Leng-lenging driya mangu mangungkung kanduhan riman lirlena tanpa kanin yen tantulusa amengku sangkyah utama lole walu gembol monyor-monyor emprit gantil buntute kisok andeng-andeng ana mata yang dicuplak dadi molon jebebek awela anak Prabu Duryudana kula suwun kanthi sanget jengandika kepareng ndahar menapa ingkang dados sabda pangandikanipun ingkang nyang ing Talkanda awit kados pundi kemawon paduka menika Nalendra ingkang sinebat ratu utawi pangarsa mboten mujudaken bebungah nanging amanah ingkang tegesipun kedah tanggel jawab sawetahipun tumrap banger bacin abang ijo sarta bening butek ing swasana praja mila saking menika kalebu kula mangke Durna ugi badhe nderek minggah dhateng Gunung Tidar nderekaken jengandika anak Angger Prabu Duryudana anggenipun badhe anggayuh kanugrahan pepakem kala wau nggih. Mun inggih
Nun inggih ngaturaken panuwun Eyang Talkunda saha ngandika Papa Durna. Nanging kula meksa mboten marem. Kula meksa mboten marem lamun to dereng pikantuk dawuh saking Paman Patih Arya Sengkuni. Kandhing wonten negaring Astina menika sampun tinarbuka. Sedaya ingkang lenggah dipun keparengaken dipun paringi kamardikan angudal gagasan. Monggo Paman Patih Arya Sengkuni kula aturi dawuh dumateng kula Paman inggih ngestaken dawuh nggih. Lihat langening kalangilang kasuran bacaring ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kula pinaringan wanci anggen kula badhe ngudal dumateng gagasan jumbuh kalian pangandikanipun anak Angger Duryudana. Matur nuwun ingkang dipun rembag mangke lek magepokan kalian kanugrahaning Gusti wahyuning pangeran pepagem utawi dasar kanggo nata negari lek ngeten to. Inggih leres Paman. Lah menika nur buat utawi kanugrahan menika lek sami kalian wahyu. Nuwun sewu tiyang gayuh wahyu gayuh nur buating Gusti menika ginanipun kangge menapa lak cobi. Lah menika kedah cetha buktinipun Angger Duryudana menika mboten nate pikantuk wahyu, mboten nate pikantuk kanugrahaning Gusti. Ning nyatanipun sugengipun sarwi sekeca lan sekeca katitik dados ratu mlegedu keceh bondo kemul kamukten apa wae sing dikersake bisa kasembadan kamangka mboten nate gegem wahyu. Lah menika lah menawi saking petangan kula wong urip niku sing bakulak seneng, wong urip niku sing bakulak nggih marem. Mongko lak saking ukuran Patih Sengkuni wong niku lek marem, wong niku lek seneng paugerane waton tiyang kala wau ora kekurangan sandang pangan niku siji. Loro, apa kang dikarepake bisa katurutan. Telu, duwe bojo sing ayu, dasare awake apik, suarane penak, sinden, pinter meteng, wis kuwi surga. Niku wong urip rasane kaya munggah ana ing swarga tunda sanga niku yen kanggone Sengkuni. Nggih. Niku yen kanggone Sengkuni. Lah pedae napa umpamanipun kok Angger Duryudana kagungan wahyu ngregem kamulyan wujudipun kanugrahaning Gusti ning yen nyatane mboten nate ngraosaken kamulyan kawibawan. Dados ukurane wong marem niku sanes wahyu nggih. Ukurane wong marem menika sanes wahyu. Nadyan para Pandhawa niku kondange rina wengi nampa wahyu angger isuk utuk-utuk Janaka utawi Permadi niku mesti nampa wahyu. Ning nyatane Janaka niku pendak dina nampa wahyu ning awake malah saya kuru. Lah merga napa? Le kuru niku merga kabotan ngelmu niku. Pun to
Wong niku nek kakean ngilmu nuwun sewu malah gendeng menika. Wong niku yen kabotan ngilmu malah rasane niki mengke malah bubrah. Ning ngendi wae mesti mejang ning warung barang ya mulang. Ing atase ning warung, mongko warung kuwi ya sepi bakule ya sik tata-tata. Kok ya sik maksa diwejang babakan kautaman wong urip. Bakul iki ora butuh wejangan, sing dibutuhake niku mung namung duit niku yen bakul. Lah bojo ayu pun kecekel dasaripun dadi ratu. Kalenggahan nggih kasembadan dasare dadi ratu ya sugih. Niku angger Duryudana. Sampeyan niku mboten kurang setunggal menapa nggih. Wong sak donya ratu sak jagat menika sing kasugihane nyunggul ratu Ngastina niku sinten? Lak mboten enten. Lah napa to sebabe kok Ratu Ngastina niki sugih mblegedu? Merga wonten patih Sengkuni. Rumus kuncine wong sugih niku sampun kula gegem. Wong niku yen pengen sugih syarate kuncine rumuse mung telu. Siji sregep nyambut gawe, loro geminas titi, telu mentalan. Lah niku waton tiyang perkawis menika dipun nindakaken tartamtu dados wong sing mbrewu, dados wong sing sugih. Dados ginanipun menapa? Mboten wonten paedahipun nggayuh wahyu. Tiwas keplantrang-plantrang munggah gunung tinemune ora entuk wahyu luwung ning dalem wae. Malah jujur bae lunge. Menika atur kula. Kagiat risang kapirangu sinimpan kinampit-kampit tusang ratnaning bawana yogi tukang walang ati yogi tukang sing tias nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang Talkondo. Duryudana piye? Manungsa menika tipaipun lonjong ning sok-sok atine ora golong. Sak mampu kula nalar kula gagas. Sak sampune kula nalar kula gagas. Kula condong lan kula rumajeng kalawan aturipun Paman Patih Arya Sangkuni. Wahyu kangge Abrakopo. Duryudana tanpa wahyu nyatane dadi ratu sugih ora kekurangan sawiji apa. Mila nyuwun pangapunten menawi kula kedah minggah wonten Gunung Tidar kedah laku prihatin wonten Gunung Tidar nggayuh kamulyan utawi wahyu kula wau. Nyuwun pangapunten langkung prayoga kula nggih turu kemawon malah kula jujur balunge malah kepenak awake. Tukto muntap lera kinatap Tukoyaya sinepi Cocobang mawi ngawenggis Ing poladalah Duryudana Dadi cetane adoh saka Talkondo anggonku
jangkah ning kraton Ngastina iki kaya tak jangka sepisan dadi. Bareng aku sebo ana ngarsamu anggonku tutur melipir nganti ndak rewangi. Lambeku iki kaya umur iduku muntrat iki mau ora ana guna paedahe apa. Merga ora sampe diracun karo Sengkuni. Kowe kuwi dudu wong saudon saurupan. Kowe kuwi ratu kuwi sing dipenggalih wong sak negara ning ya gene. Sing mbok pikiri kuwi mung mulyane diri pribadi. Sing mbok kersake jane piye to Duryudana? Kowe wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik. Yen pancen cak camu kowe mengkono merga diblithuk rasamu dening Patih Sengkuni. Nganti kapan wae negaramu ora bakal tentrem, kaulamu ora mesti goreh lan rungeh. Mestine panjenenganmu lak bisa milah lan milih ngendi sing bener lan ndi sing luput. Iki mau gunemani Bisma apa Durna apa Sengkuni sing hanjok marang kabecikan. Kudune panjenenganmu lak bisa milah lan milih. Kudune panjenenganmu lak bisa milah lan milih mongko cetha ngegla tanpa warana. Sengkuni iki kedunge kanistan, ulekane kamrukan. Wiwit kuncung nganti gelung, Sengkuni iki patrapi wis kaya ngene iki. Parandene isih mbok gunake, isih mbok gugu guneme. Janjane negara iki arep mbok gawa menyang endi? Aku niteni lan aku sapal. Ngendi nggon ngendi papan waton ana Sengkuni mesti bakal ora tentrem. Yen pancen kowe ora gugu kang dadi gunemku ya urip paungguan iki sithik wae aku tak ngemunake marang jeneng sira Duryudana. Manungsa kuwi makhluk sing luhur dhewe. Manungsa kuwi makhluk sing luhur dhewe merga diparingi piranti mutiara papat sing makhluk liyane ora duwe. Ya kuwi ing antarane agama, akal, moral lan rasa isin. Agama iki pranatane saka Gusti ingkang sinerap ana ing Weda Suci minangka tuntunaning kajiwan. Supaya manungsa kuwi pinaringan katentreman lahir batin keslametan donya prapten akhir kuwi agama. Mongko akal. Akal kuwi gawe mulir budi luhur. Budi mulur akal miwir pikir kanggo nentokake apa wae sing mubeng kuwi akal. Dening kang angka 3 ya kuwi moral. Moral kuwi ana gandeng celenge karo budi pakerti tindak tanduk muna muni solah bawa ingkang trep karo lajering kautaman. Watonto manungsa kuwi bakal tumindak nista janjane moral kuwi gandoli ning sok-sok katutupan dening nafsune dhewe. Lah ewadene kang pukasan ya kuwi rasa isin. Rasa isin kuwi sing duwe ya mung manungsa tok, liyane manungsa ora ana sing duwe. Buktine ora ana critane wedhus kaya katokan yen ora dikatoki karo manungsane. Ning nyaten kabeh tuturku iki ora mbok gugu Duryudana. Merga kuping wis budheg diracun dening kanistaning Patih Sengkuni. Tegese aku mapan ana negara Ngastina iki ora ana pedahe apa-apa. Yen pancen kowe dielingke Bisma ora kena, apa kira-kira jagat iki sing ngelingake marang kowe Duryudana?
Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tura kadange Om Ryan Yaya tunggil ibu Suwita mring Kurupati ing Astina kinarya gulagul magulung golonganing prang Bratayuda winatekan Senapati kawula nuwun sewu Nyai Duryudana nadyanto ingkang ngraka ing ngawangga datan jinawil lan boten nampi dawuh kapeksa kula dedel saking swasana badhe matur wonten ngarsa paduka Yai Prabu nun inggih nun inggih Kakang ngawangga kados pundi nun inggih jumbuh kalian pangandika paduka nalika ing ngajeng bilih manungsa menika tipahe padha lonjong ning sok-sok atine ora golong ingkang intisarinipun sedaya ingkang lenggah menika dipun keparengaken anggadhahi pamanggih lan panemu jumbuh kalian greget musipun piyambak-piyambak nadyan kados pundi kemawon kula menika ratu ambak omong cilik ning kula menika ratu sak saged gesang kula menika miguna tumraping negari lan para kawula kula ing ngawangga mongko sampun cetha ngegla tanpa warana pangeran badhe nurunaken kanugrahan kinarya pepagem lan dasaring praja ingkang mapan wonten Gunung Tidar nyuwun ngapunten Yai nadyanto Yai Duryudana boten kepareng anggayuh kanugrahan kula wau nanging kula nyuwun idi palilah lan paestu panjurung dinten samangke kapeksa kula badhe minggah wonten ing Gunung Tidar saperlu anggayuh kanugrahan pepagem kala wau Yai Prabu boten susah ngenteni sesuk-sesuk mang munggah teng gunung arep munggah teng Gunung Tidar monggo arep munggah teng Gunung Gamping nggih monggo Gunung Kembar nggih monggo kula boten badhe ngalang-alangi niku hak ndika kula mangertos bola bali sampean niku lagi gandrung kayungyon kalian sing jenenge Permadi ya sing jenenge Janaka nalika rina wengi mung ngantuk Wahyu sampean ben kados Janaka wong sing edan kalih Wahyu yen pancen sampean kepengin kula Janaka aja mung golek Wahyu wonten Gunung Tidar mang brangkangan wonten Madukara mang brangkangan wonten Madukara mang dilatih tungkae Janaka men sampeyan padha karo Madukara. Oh. Ya. Nun inggih Yai. Ngaturaken panuwun nadyanto menawi kula raos nadyanto kula raos pangandika paduka menika kasar nanging menika mujudaken panggemblenging rasa pamecuting diri dumateng ingkang raka ing ngawangga matur nuwun dinten samangke kula nyuwun pamit menawi wangsul dhateng negari Ngastina
menawi kula wangsul dhateng negari Ngastina mboten nggadhuh kanugrahan nurbating Gusti nyuwun pangapunten Basukana isin nyawang soroting srengenge Ingkang sowan sinuwun. Oh. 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 Puno Sumya Pratangga Winduyat amun-amun liraku mambang maltik mancolot lamat-lamat sewang ulun tusora seksa wataknya ilang Yunamit pasang kaliman tapi linepat ngilot tumit mawang tawang towang sinuwun kula ingkang sowan sinuwun iki sanak ojo sengguh aku tambuh ternyatane aku iki lagi ora weruh Kisanak Kinalindra saka ngendi lan sapa jejuluke Kisanak lho niki sinuwun waleh-waleh menapa menawi paduka sinuwun ndangu dhumateng jasad kawula mboten nedheng aling-aling kula menika Nalindra saking pagralun dening Kang Sudi amastani dhateng nami kula pun Prabu Bramangkara sinuwun. Prabu Bramangkara niki. Nuwun sewu sinuwun punapa leres menika negari Ngastina lan paduka ingkang jejuluk Prabu Duryudana sinuwun. Iya. Pancen bener kapara nyata. Iki negara Ngastina lan panjenengan ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana. Waladha. Nggih, nggih. Matur nuwun sinuwun. Banjur ana wigati apa? Kisanak teka ning negara Ngastina kene nggih. Nuwun sewu sinuwun. Kula tebih saking negari kula menika saking negari Pagralun. Blak Kuteng Blaka Suta wujuding manah kula badhe nderek angebun-ebun enjang jejawah sonten badhe nglamar sekaring kedaton Ngastina ingkang sesilih Dursilawati minangka dados jatukrama kula sinuwun
sekaos anggen kula matur menawi dipun paringaken dinten samenika ugi sekaring kedaton badhe kula boyong dhateng negari kula. Ning menawi dipun tampik menapa sebabipun, menapa kula kirang gagah, menapa kula kirang sugih, menapa kula kirang digdaya, monggo kula aturi paring dawuh sinuwun. Kados pundi Paman Sengguni? Nun, kados pundi pamanggih paduka Paman Patih Harya Sengguni? Inggih sinuwun. Ngapunten, menawi saking pamanggih kula sedaya menika Njerbasuki mawa biya. Njerbasuki mawa biya. Lah, tegesipun kados pundi mekaten sinuwun? Menawi saking pamanggih kula Prabu Bramangkara menika saged anggarwa Dursilawati nanging kedah wonten bebananipun. Bebananipun lajeng menapa Paman Sengguni? Nggih. Ngapunten. Bebananipun Prabu Bramangkara kedah saged mejahi kaliyan Pandhawa. Mekaten Paman. Inggih sinuwun. Kisanak Prabu Bramangkara, kula wonten dawuh sinuwun. Tak kira kowe wis krungu dhewe pangandikane Paman Patih Harya Sangkuni. Ora perlu ndak ambahe maneh. Banjur kepiye saguh apa ora kowe? Wala talah anu nggih. Kula nggih sinuwun kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menawi namung panyuwunan ingkang ngados mekaten menika kula anggep panyuwun ingkang sanget gampil sinuwun. Nggih. Panyuwunan saking paduka dinten samangke kula sagahe sinuwun. Daya-daya selak kepengin enggal daup kaliyan Nyai Dursilawati. Kepareng kula nyuwun pamit sinuwun. Iya. Iya Kisanak. Duga-duga padha digawa aja nganti. Ngati-ngati aja nganti keri. Nggih. Gusti Patih. Kepareng kula nyuwun pamit Gusti Patih. Nggih. Ingkang ngatur-ngatur nggih suwun nggih. Tansah marep pamuring sukma sinukmaya winahya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu. Paman Patih Harya Sangkuni. Paman Patih Harya Sangkuni. Nggih kula wonten dawuh sinuwun. Lan penemban Bapa Durna. Kula wonten dawuh sinuwun. Tak kira wis ora ana dawuh maneh kang bakal tak ngendikake. Paman Sengkuni kula wonten pangendika ingkang dawuh. Buparno kang padha sebo jeneng ingsun bakal kundur hanget daton datulaya. Inggih ngesturaken dawuh. Sagebyar katalita wau sabdane Sang Nata Prabu Duryudana jroning ngarsa badhe kundur hanget daton Cinandra kunduring Sang Nata kaya tansah memuji syukur maring Gusti Kang Maha Agung.